alon-alon Bapa buang Hangembang putra pirangan sekalian ika dipun pangarsini dening sang cucuk lampah nggih Raka Mas Widi Gelasang Kusumane Ngayu Binti ingkang mijil saking Sanggaratari Sekar Murti Nirmala Kota Malang lumampah alon-alon Bapa buang Hangembang putra pirangatan sekalian ngagem sindur ingkang awarni rekta seta Mriko menaka pralapan bilih pirangatan sekalian tansah wedya marang kanistan waliya marang bebener sampun dumugi gunggiyane kanthi nuju sampun uwal saking kembanganipun Bapa buang Mereka jangan dicarok terobongan ingkang angka sepisan timbang traju ya timbang pangkon ya bobot timbang yudhene kang pratitisaken adicara timbang pangkon nggih Raka Mas Widi Raka sang cucuk lampah pirangatan kakung lenggah wonten ing jengku kanan pirangatan putri lenggah wonten ing jengku kiring umpama kawijiling pangandikan Bapa buang namung badhe matur dhumateng Ibu Slamet Bude kahanan kang kaya mengkene kang banget anti-anti Bude paripurna dicara timbang pangkon kala jagat jero tanem jero Bapa buang badhe nglenggahaken putra pirangatan sekalian katiatur nggih anakku sekaloron kene nggih ayo tak lungguhake bebasan tak dudake dalane bebrayan kang wis den lakoni Rama kelawan Ibu Rinda Rikala Semana paripurna dicara tanem jero kala jagat dicara
tulusa menapa Kang Mas iki telah mlampus rasa bongkol janto iki godhong gedang isine duit kricik kelawan beras kuning wowoan kang wis kawak menika mengkuwi napa Kang Mas iki menawa menawa sak kawakane wowoan iki sih bakal kawan anggen kita berberayam diajar sampun kula tampi Kang Mas sampun kula tampi monggo kita dipangen dumateng ibu kepala ngalam berkah saka ngarsane Gusti Lumantara Rama ibu kan ibu kula kene pasal guna kaya kula kok dipun paringi dening Kang Mas Yonyoger tak tampa titipan bondo mungkin tak suwun iki marang Gusti Kang Maha Kuwasa muga-muga rezekimu kebak ora bisa luka amber ora bisa keter Yonyoger tansah berkah ngestaken dawuh Rama Ibu. Paripurna dicara titip bondo. Pada kalajeng dicara dahar walimah, ya dahar kelimah, ya kumpul bujondra dina. Ya dahar sekul punar kang awali jene tali kuning, ya sekul panjang ilang. Alon-alon ya nduk mergo segone wis ora mateng. Nah. Datang ke tinggi ora mateng-mateng. Oh jane rasa muning nih sego. Tata sekan kawudikan bila dicara panggil pinangkatan mereka dipun pamarsani dening tata rias Retno Agusti ika ujur saking lelagan Sidorejo Pal Kabupaten Kinatan Sanjuru Protep Rania Fotografi sekul punar ya sekul panjang ilang lah dene ya wis mateng dewa itu wis teko segone gek dan dahar bebarengan sekul punar ingkang warni jene sampun tinadaan tilam ugi wonten ing piring jangkep sak sendoke kasta dening putri Dhamasa kembaran ingkang tansah sulistya ing warna tansah tumunduk jongkok lho jongkok kawruh dening putri Dhamasa kaperingan dhumateng pirangaten putri pirangaten kan badhe kembul budana Anggramina dahar sesarengan kelawan nyebut asmane Gusti Kang Maha Kawasa tiga kali suapan pinangkatan pura dalam pinangkatan kampung kati kebaring rasa welas asih
Sekalian dulang tuh ben warek tuh Kang Mas ngomong lali urung sarapan. Gilir gumanti pinangatan kakung dalam pinangatan putri kanthi kebaing rasa tresna. Tangan kiri pegang dagu sang istri Mas. Nah, ngono. 3 kali suapan dari seorang suami kepada seorang istri menyatakan bahwa 1 sampan 2 pangan 3 papan yang nantinya kemudian berdua akan mendapatkan sandang yang mewah, pangan yang cukup dan papan yang layak. Tumbul tegese karon-karonan menika minangka pralambang diri pinangantos kangge pun kebraya. Kalau itu gitu moral sangat sesareng menawi boten itu gitu moral sangat sesareng. Umpamanya bahasa nasional makan sepiring berdua. Parmadang ngombene disiapke. Kalau disiapke ngombe kesareten. Luga degan sampun kaasta dening Limas Malgolo. Ya Manggolo Yudo sakebahan. Berhadapan dulu Masnya Joko. Luga degan kalorot. Kaparingaken jembatan pirangaken katur lajeng pinanganten putri. Itu muncul rujak degan pinangan cangkir ngomong dalam pito nyancang pikir. Saya kira pinangan sekarang jadi lalu bapak majane beberapa. Boten ewah, boten jengser, sak kampun kesabakan ungkalan beberapa. Nanti pas Mbak berdiri tangannya seperti ngadepi lurus nang aku kabeh. Oke, seperti itu. Jadi Pak Gerayune Pak Bagusnya. Kalau sekali cara mapak pisan. Jabul kae sing tangan tiyang tilus tekong rene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajae rada tansah dadi yen pinuju gegetlapi esemi merati wes mari kangen muga tansah tegar
Trokampan mari kangen kajengan bicara malas dua wayane mongso wigati tumapaing yoga dhamma tumungkul ing pepadane sumungkam breng ibu rama nyatang budyastawa genya prayan breh rahayu kinalesna ing rupe mangkono sangat pojo pinangetan sekalian aturaken sungkem ring Rama delasanipun kaya-kaya konjem ing Bantala Wadana tangkepi asta sumbang cenggukana sing ngatang iki kaya masuk sanuba kacara apa pundang kula bekas kelakon Rama yang Kutyo kelawan garwamu jongker lambarana kanthi anti kang sabar lambarana kanthi ati kang ikhlas sebab tentreme urip ing jagat raya ngono ora kandha katondo kelawan akeh donya brana lan picis ora kaukur dening dhuwure jeragat lan pangkat mangertana ngger sapa kang tansah percaya kelawan takdire kang maha kuwasa mangkono kang bakal antuk nugrahane Gusti Kanjeng Ibu Bektos kula konjo Ibu ya jongker Kujabang isun ibu ditampani ya kawang ibu weling marang jeneng sira. Wiwit dina iki kewajibane bapak ibu wis gumanti marang sliramu ya ngger didik. Ana beci anak wedok tak pasrahke marang kowe. Pola anak wedok aja nganti mbok gawe lara atine ya ngger. Nggonmu bebranya aja nganti tukar padu ya ngger. Sebab wong tukar padu ngono bakal ana rezeki. Wis kudu ger duwi saka marang ibumu yo ya awit kowe kelawan ibumu kok tangan banyu susu kepalawan bapakmu kok tangan budi raksa lan angen-angen mandap saking madyaning palaka didya bersama pojok pirang atus santen satu munduk ngaturaken sungkem pring Rama delasani Kanjeng Rama bektas kanca Rama ya ger pojok pangertene Rama ditampani ya ger nanging bapak weling bepasan getih sak tetes daging sak tempel balung sak ceklek wujud anakku wedok dene duwe katika jaganan kang becik yo bektos kula kanca ibu panjenengan minangka pertapan kula jejimat kula ibu imut nalika semanten kula tasih panjenengan gempol damune sangang sasi 10 wengi kata diwiraraken wonten ing jagate bebraya dewasa kula darah daging kula menika lumantar kerta payudara tawi dosa toya suci panjenengan menawi panjenengan tega nagih toya suci kang sampun kula enom tetep jiwa kula panjenengan kula mboten saged mangsulaken nggih anakku dene rasa tawang-tawang tangis sebab panggulawan tak anak dadi kewajibane kamu kula tansah nyuwun marang Gusti Kang Maha Suci muga-muga anggonmu bebrayan enggal kaparingan kancing ati golek kencana kang bisa totol jalma yektine putra putri
kang piguna tumraping bangsa negara miwah agama ya wis kumpul. Muga-muga kasembatan apa kana disediamu ya wis tulung. Sugeng marang Rama ibumu kang ijazah ladan Gajah Rejo. Iku bapa ngatemin terasan Ibu Juwinah. Mandhap saking madyaning paling jahat Rama ibu. Bapa bang terasan Ibu Slamet. Badhe ngaturaken sungkem pangabektan mring Rama ibu nggih bapa ngatemin terasan Ibu Juwinah. Mandhap saking palenggahan sakala angkles kekes kaya linolosan otot bebayune nglimpruk pindha kapuk kajaba bektos kula konjuk ibu panjenengan minangka pratapan kula minangka pepundhen kula minangka jejiwat kula kula nyuwun pangapunten sedaya kalapan kula dumateng marsa paduka ibu. Nyuwun dama pangestu mugi anggen kula mangun bebrayan kaliyan Dik Dwi tansah manggih rahayu widodha lestari. Ya jangkep Diki tak suwunake marang Gusti muga-muga anggonmu bebrayan tansah dijadakno marang rejeki didohno marang Gusti Kanjeng Rama, bektos kula konco Rama ya jangkep. Sajata kowe anak mantu ora tanggep kaya anak tuanto kowe bakal tak didik kaya anakku iki. Kanjeng Ibu bektos kula konco Ibu ya jangkep. Pangestune Ibu kaya banyu mili ditampani ya jangkep. Tangi Ibu weling marang jeneng sira tamponen apa anane garwamu ya anakku lanang ya jangkep. Mbok menawa ana kekurangane anakku lanang kowe kudu sing sabar ya ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Bektos kula konjuk Rama ya jangkep tak sake kabeh katresnanku marang kowe. Kowe kudu dadi wong lanang kang tanggung jawab. Kurung kepono marang garwamu jaganan kang becik jangkep. Kula tansah ngangkulun ki jangka ngumpulake rasa madhep pucak pucik grono. Pamita marangane Gusti Kang Maha Kuwasa muga-muga nggenmu bebraja. Enggalo kaparingan momongan datang ngarani kakung Sumawana putri yektine putra putri kang piguna tumraping bangsa negara ewah agama jangkep wis kuna mugiar muga-muga kasembatan apa kang dadi sediamu jangkep. Sampun paripurna dicara sungkem pangabektan saderengipun adicara lum dinampi kalampahan badhe tinarba kaliyan tari karonsih. Kudune tari karonsih badhe katindaken dening para Mas